Apa mendelik mripate? Raden Setyaki. Raden Setyaki. Dasar kepara nyata. Ya ampun suarane gandem banget. Kaya si M. Apa? Si M. Pranata Carawi lho. MC. Kewalik. MC. Iya. Kowe sapa? Sukini, Mas. Prajurit pengpengan saka negara ing Pagralun abdi ning Prabu Hamsa. Kejaba prajurit aku tukang pijet, Mas. Tukang pijet. Yuk diurut ya. Aku ora butuh pijet. Ya ampun dicoba sik. Dicoba sik engko tak urut nek ora penak bayar separo, Mas. Bayar separo, piye? Sak awak wis mburi sik to, Mas. Mengko sampean mengkurep tak sok ilengo plicing.